Jawa Jawa ning lho. Oke, alhamdulillah berko dingin awet dhewe berdolanan mercon-merconan. Saiki awet dhewe bakalan Masa-masa nek. masa yo iki masa-masa awet dhewe disupport dari salah satu subscriber tim super ya bro. Terima kasih untuk Mbak E nggih Mbak nggih. Tidak mau disebutkan namanya. Semoga dipermudah dalam dilipat segala rezekinya, dilipat gandakan ibadahnya. ibadahnya Amin ya semuanya. rabbal alamin. Terus pokoke ditambah nus apik-apik wae. Disiapno sak keluargane. Amin. Tim super sing mergawe. Amin. Kita akan membagikan semuanya. Bagaimana keseruannya? Yo, kini bakal gawe apa? Orek-orek. Ya, nasi telur orek. Bro yo, doke wis entuk substrat. Lho, orek inspirasinya kondi. Apa iki? Ya bro yo, bagaimana keseruannya? Yo. Bang. Oke, iki awal dhewe gawe biasa sego dhisik ya. Dipususi dhisik, diumbah, bertimbah berarti goreng iki. Aja, saiki dhewe nganu. Bisa sekali di kondi. Kayak anu, gini. Besok ya. Besok Iya. Ini cepatannya. Di sini nih iki lho. Pecak apa di geni. Jadi iki gini yang Kita susah sih. Begitu kita usah nih. Iki kudu mateng lho, Pak. Usahanya di usah. Matengnya tergantung time waktu nih. Nah, Jadi untuk banyu. Besarnya api, stabilnya api, ngono. Gak gede banyu. Iya godhog ya, tambah besar. ning godhog sik. Ki sono iki Mas Susi iki. Iya iki susu men. Iki jarene anu iki. Enek sing ngomong nek cuci muka nganggo kene aneh banyune sing pertama kali ki marai Resik jere. resik raine. Ki tenan ora? Tenan kan enak sing jenenge masker iku ya beras. Masker iya, masker Jepang kuwi. Iya, Banyune sing ora iku mana. lah ya cara mono sing ngene iki ya. Rapno sih. Kita Ojo ya. Hah? Dole lagi tigo wong dibagekno selesane kowe. Tiga masker aneh iki. Tapi putih kayak susu. Dan jarine nek ngubah niki gak oleh resik-resik tenanan. Iya, ndak kesegarannya hilang. Yang bagi aku gak iso suwe-suwe soalnya pengajar ngaji juga lah. Kita pengen ngaji. Iya, penutupan program. Dan juga kamu. mergo kan Mangkene yo nayuh ora wirawiri. propos nang kono madene. Iki rasa bumbune kan telur orek iki paling terima apa lah? Iya ora? Paling terima brambang terus bawang terus getok karo ruwet-ruwet. Ya gue dulu cek iki apa? Gak pedes sih gue ngris. Kita terima ngocak ira. Kuwi apa nak kuwi? Daun bawang ya? Daun bawang. Ki biar ndoknya biar sedep. Martabak. Iya kayak martabak. Biar enak kayak Isane martabak kan iki to. iya di sini. Daun bawang. Jadi Kalau martabak ternyata yuk badannya yuk akeh. Iya ora? Ndok loro kadang telu nek spesial. Terus Akeh daun bawange. daun bawang godhong-godhongan tok. Regane 20.000 paling murah 20.000. Ya ora. tapi gawene angel men nek gak iso. Nepleke gak iso. Iya neplake di bulu-bulu. Wong ora iso yo sinau. Makem sinau yo ora iso. Ngono marah-marah. Ini poso ora cek? Poso lele. Poso yo apa jenenge wong lanang iki kudu full ya, super ya. Kudu Dipikir rada lemes. Ayo ngombe. hah? Ngombe. Ngombe yo gelem jane. Nafas wis bedal lah. Wes. Wis. Mau apa deh? Jeneng iki. Mulang ngaji. Udah mana aja? Gak melo deh. Jumat lo kok deh. Oh iya. Renek. Ngaji beli sakit tok. Ya cah 5 tok lho. Pandowo iki. Oh. Kayak gunung ya. Kayak gunung pantai. Kayak bis le. Pandawa. Pandawa ya sih. Pandawa iki macane nek basa Jawa Pandawa le. Garing dibuat kan. Alom. Wah, gunungnya para air ini. Angine lho. Angin ini. Ben gak pereh yo. Iya. Siji
Man ki bawang kok man. Sampai kan ada bawangnya. Mosok. Iya. Meripate ora pre. Iki apa Mas Yumi? Hah? Mitos. Yo mbah paling Sing pre kan. Garang jir. Ya. Jir ora tenan. Masuk tenanan nih. Jadi ngono apa man ki nek apa jenenge brambang iki ben ora pren matane. Tapi sing pre brambang kok yo. Pinggire dikei bawang. Lah yo gak pre. Ora sisa mata menembus pak. Aduh, pre, Bro. Rosa, Bro. Tinggal ya dicampur dok kabeh berarti. Kuwi apa? Oke, apa bawang bombay iki, Fe? Iki apa to, Fe? Hah? Bawang bombay fungsinya apa? Kamu ora tau mangan bawang bombay? Ya tahu tapi nggak Bawang bombay, ngerti. bawang enak. Jarang soalnya dapurku jarang ngono kuwi. Bawang bombay ku enak nek dimasak karo steak, karo dia digawe onion ring ku enak. Apa kuwi? Sirah wedok le. Ro wedok lho. Wong sak meneh lho. Panganan-panganan sing tape iki enak to Mas Ayi. Onion ring iku Bawang. Nek Alah bawang bukai Bawang bombay kan dia bentuknya melingkar kan. Heeh. Nah, kayak ngene iki, iku ditepungi. Tepung wis, Tapi tepung crispy. panganan Enak banget. aku nek onion ring ra ro le, nek onion anyut ro. Regane ngono ae, Bro, 15.000. Iya, sama. kayak pas sarangan kae yo. Padahal onion apa jenis lho. Ngene iki siji kena digo perang-perang ring-ringan. Iya. Batine ya Allah. Mosok Asline bati panganan mateng ya agak lho. Malah ngeri. Nek iso. Nek iso masak tapi ngono lho. Nek ra payu yo nangis. Ya Allah ya Allah kene yo sampai matane aduh. Sampai ngerasa coy. Wes kene. Kene dhisik kene. Ger kekel dhisik. Cili-cili jam. Ditutup ya. Tak tutup aneh tampain gitu. Tampak. Cukup mak, mboten nanti tambah. Niku. Sekarat. Ben kekel. Wis ben kekel dhisik weh. Nggih. Kayak gue berumur dhisik. Coba cilik dhisik. Terus mukanya tuh wae. Iya, Mak. Wah, cara motomu kok chef tenan dhewe kan. Ring tarik. Tarik memotong wis beda we. Hah? Ya jen motongnya kudu ning ngene, Jing. Ben cilik-cilik. Bakul martabak. Nek gede-gede jadi super selingiten. Ya delok sak menake iki. Ya terus ini keloloten. Jadi emang ku bener-bener masak wakeh ya. Maki pa, maki dulu sama. Ndoke kelah menake masak kabeh ya. Samono ndoke sak krat lho. Ndoke sak kerat. Ternyata sak krat iku isine iku 10 kilo. 10 kilo. Ya begitulah. Delok bumbune iki. Tadi Bang kalau mau gue pecak. Hah? Engkal. Ndi? Engkal ku lho apa peso? Tunggu grenjeng. Grenjeng. Grenjeng apa? Grenjeng. Sal-sal. Oh. Nah ya bro, wis pas terong pe takrane pe. Pas. Ndok sak monake lho, kurang enggak? Cuma bojoku iki. Oh, hobi Gua masih. malah timbang malah kender le. Ya ora diumbah to ya Allah. Ya diumpah to, Bos. Ya piye carane ben ora kenter. Delok nek motong cuy. Ini sampai ini kan telenan kira-kira papat atau telenan gitu. Jadi kan diirane anu Mas, masak. Pat. Kursi itu, meja itu enggak buat dipakai telenan. Tuku papat nek sampai komentar anu. ngono kuwi. Iya, nek komentar ngono ya wis, iki Ngene lho, Bro. mae telenane wagi. Ya apa sih ya? Mejane Caca kan selalu resik Selalu sebenarnya. diresiki, Selalu Bro. diresiki, Selalu diumbah, diresiki. dilapi. Nah. Makanya Caca iku kenapa wani nih gini nih kene. Nek rusak ya tetep seneni. Steril be. Steril, Bro. Utamakan ini. Mana dikene wong kudu. Mana dikene wong. Wah, sini sebelum dikei wong awake dhewe kan yo tetep buka dhisik. Bukane yo nganggo iki, foto wae.
Karena netizen itu pandai berucap ya. Ki jaket ditakoki ya, Mas. Iya. Jadi semuanya kasih seneng saiki. Jadi imut jadi. Nah, Pancen paling imut Jaki iki. kan proses jujak yo. Paling nom dhewe bro, dhewe bro. Iya. Paling tua. Dhewe aku. Paling tua Tua dhewe dhewe yo. Seno. Seno. No. Sono ki angkatan 69, Le. Aja tuwek dhewe deh. 69 V. Jadi kowe ambek aku kudu sing sopan. Lah, kowe aja misa-misa wae, Jak. Nggih. Oh, nggih leres niku. Pun. Iki dadi pengen nyeplok apa? Dadar dok e. Wis karek. Ulet tuh kan. Ulet deh. Ulet bisa. Terus kan gak apa-apa. Dan banyunya dan wis ya, tetep nang. Tolong ora. Pinter noni gini iki. Panas ora? Saatnya kita mengadang ini. Yuk. Tumpang mana ini cukup ini ada gua sih. Coba peneknya aku gak mateng kok. Cukup kurang. Di sini kurang berasa menit. Hah? Sini. Di sini tambahin tak apa-apa. Kayak martabak nono. Gas. Iki dok jagi lho Mas masalahnya. Iya sih. Jadi makan jenis posko. Oke. Gimana piro, Mang? 10 yo. Jadi masa emang gak iso langsung akeh, Bro. Kudune proses sidik-sidik ben. Ya rasanya ra ngawur lah. Kecapnya langsung aja yuk, gak usah kayak bani kecapnya yuk. Kecapnya ini kene no? Ya iya Mas iki cek isi. Kan sausnya juga ning kono to? Ya. Demo. Jadi gak wani dicokot mergo poso. Iki poso tenan iki real iki. Engko lupute apa jenenge? Lupute nek manis-manis gak batal. Tapi iya ini, oleh price poso ngicipi oleh price ya sih. Nah, sadik iki gak oleh padha ae paling. Gak oleh. Kan aku gak tahu. Jadi yo ini. Udah. Wes, ya kalau itu wes. Lu dari samping sana apa nggak bisa? Nah, Ini. Ada di kono. Oh, itu kamera. Gua kan gak dulu. Wes, wes, wes. Ya, sebenarnya telur orek jorek. Kita sausnya. Ini wes bisa masak kok nak. Wes. Sausnya bisa wes. Kayak anu sausnya. Langsung sekarang. Coba Jas dari samping ya. ya. Lupa sih. Ya, pokoknya. Ya wes ngomong lho. Up. Kecapnya. Wah, enak ya kayak gitu. Kok jajanan di SD niku ya? Nah, dok kesian dok bujo. Dok puyo lah. Susu lho. Makan kok. Orang mas tek lebih bojone iki lho. Aja ora jak ekstrim kowe le, ora bisa ae. Wis kok bakul sugo goreng lek kowe le. Yo ngene iki le karo jane karo nggo serbet be. Ini pertama kali Mas Aing masaki. Skill be ternyata koyo ngono. Besok kanu manu Mas, rasa loro Mas. Besok atau nambah.
Wis kaku kabeh. Eh. Halo kita. Saya gantian nafas iki. Nek bakul tenan tangannya karo ngguri siji ngene lho. Lah. Oh, pop. Oke, jadi segone mateng. Langsung aja nok. Cukup lah nok yo. Bagi sak menake. Cukup lah. Kodoknya dia kayak ide. Saya mahal seneng. Jadi iki sik nek sak sak wali nah kalau. Kayak sak wali ya. Bisa ana sak wali. Berarti 3 kilo sak mono, Mas. Mau gak sedeng soalnya kayak gini. Ya iki adalah yang terakhir bro ya. 1 krat dalam yo anune pirang menit lah bukan ngono ya. Di totalnya anak pirang 1000. Nah, apa nih? Gak ngitung, Mas. Itu kan udah bang 10 kilo ya, Pak. total. Dan mong sak menit iki 15 butir per ngene iki ya. Iya, ana 15, ana 17. 17. Sampai sak menaken tak lho. Sak krat pas iki. Karep piro nok iki nok? Harus Siji tok lho. Wis krate iki sesuk dinggo kena dinggo lungguh. Wes kabehne bisa nok kok pas ya nakermu ya. Pas. Bobon menangis melihat ini. Mas aku nih nok. Jaga bocah nih, Jak. Bocah ngomong, Jak. Ya Allah, langsung ngono nih wae. Hadi. Terus gas. Hop. Iya, Mas. Wes. Oke. Nah, iki siapa iki? Lho. Tangannya lho, posisi tangannya lho wis beda. Ning guri siji. Master wong lho. Kuda-kudane barang kaki-kakine lho. Kuda-kuda, main kuda-kuda sak. Ngeri. Bobon menangis iki. Langsung, cawe. Oke, langsung yang terakhir iki, no. Minyaknya kurang. Yang terakhir be iki be. Jadi mau jadi ini sak mene karo iki. Dan iki nasi sak mene. Jadi rong adangan iki. Gak sedeng soal siji, Mang. Ateng pira Mas? 3 kilo ya? 3 kilo pas. 3 kilo pas. Soalnya jadi 5 kilo. 5 kilo. Lagi banget. Zong kaken. Heeh. Iki mbak bersisan. Saus weh. Hop. Pak.
Au. Aduh, panas, Lap. Ya ki wajah pacing bro lah, dikuda-kuda kan sampai waktu makan jan wah. Wah. Ya. Pacing. Iki biasanya mau enek wong 7, ki enek wong 5 tok gitu. Iki wong 5 tok. Sene wong pitu anak padel, anak napa lagi anak acara. Apa jenenganan? Kok nek golek anu pe, golek ukar-ukar golek entong itu lho pe. Astagfirullah. Bro, serius bro. Aku mengapresiasi untuk segala dan seluruh tim dapur di Indonesia yang masak pas poso-poso. Wah, ibu rumah tangga wah. No comment. Terus lesu, panas, kesel. Gawanane muring-muring ya, yo. Gak sambat sih, cuman Tapi keren aja. mesti kayak apa yo? Yang mengapresiasi salut karena saking kerennya ngono lho. Ngrasakno dhewe to Rasanya ngono. dhewe soalnya. Terus ngopeni wong lesu tuku-tuku. Ngopeni. Soalnya iki debenya aku mergane ning kafe ben ya yo. Musa iki wong lesu. Akhirnya wong lesu iki lah. Gawanane muring-muring Mas Mio. Muring. Ora cocok sithik aja nggo sosis, dikei sosis dibalekno. Karo diuring-uringi. Kasinen cek diomongno. Wah, ngono ya. Iya le. Aku males dhewe yo. Mampu lesu ya. Kowe enak soalnya dok dikei kecap nah itu enak. Wong dok kayak biasa. Oke men, ki alhamdulillahirobbilalamin wis bar kabeh ki ditata mbek Jaki. Dan mungkin ya seperti biasa bagi none bar maghrib walaupun iki wis mendekati maghrib dan ki Caca tenagane entek sudoke Caca wis puasa kabeh. Engko wedine engko pas tabrikan karo buka mending iki soalnya jelek engkas buka kurang 10 menit engkas ki buka dan buka ning omah bar buka omah langsung dibagekno. Karo nunggu nafak nek mau. Wis lanjut engko pas bagekno. Jangan enggak tangan kanan MC berdua. Dua Mas. Don ya Mas. Wis iki ning ngarepe KUA, kuwi Dimas yo bagekno wae. Nggih, monggo. Nggih, motor ya kene mlakune taman lho, Pak. Gitu terus. Kurang, Bra. Misal ning kono lho. Kau apa ya saya. Wis ki lanjut ning ndi? Lanjut wong sing butuh mangan. Yo, gas. Langsung golek lanjut sing wong butuh mangan sini. Ayo. Nggih, sami-sami monggo. Nggih. Juga nggih. Nggih, mohon monggo Pak. Wes, kini bakul jaran. Monggo Mas, gratis. Oke. Nggih. Es dingin ya. Oh iya. Boten Pak, ora telur. Oke, terima kasih. Pak Kusir, monggo. Nggih. Monggo Pak. Nggih, sudah nggih. Mari Pak Noyon. Pun. Monggo Pak. Sudah nggih Pak. Nggih, niku Pak. Tugas sing ora enak ora usah. Nggih, betul. Niku Pak. Monggo. Makasih Mas nggih. Nggih, sami-sami Pak. Mantap. Masih bro, kita lanjut lagi. Simpang. Jenengan simpen nggih. Pripun? Nggih, semalih. Niki lho. Ya, makan sambal tenopo, monggo. Lalu songo kabeh. Iya, Ya, grup iki songo. Bangun. Songo. Makasih aku. Nggih. Jadi soalnya sing narik wonge 5 kok daripada gak kebagian ditipi ke Bapak Eri. Loh, emang wis lho, Sampun? Emang wis. Belum. Lha niku malah polisi. Lorot. Nggih, sampun iki nggih kali Bapak nggih. Sampun. Mas nggih. Nggih, monggo. Oke, siap. Wes,
Ya mungkin cukup semono ae bro konten awake dhewe sapa pateni nggo lampu ya mungkin cukup semono ae bro konten awake dhewe. Terima kasih untuk Mbak sing wis support. Yo, Ya. terima kasih. Ya awake dhewe mau menjembatani awake dhewe Menjembatani. ya mungkin iki muga-muga menghibur sampeyan kabeh. Tim super pamit. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Super.